warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Kapitanan, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula sayangi, kula hormati para ibu nyai, ibu, bapak, sedherek monggo kita ngaturaken paus puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amat saking rahmat lan pitulungipun Allah kita sedaya ya ditakdiraken saged rawuh, saged derek ndonga sesarengan, ngaos sesarengan wonten Masjid Shiratal Mustaqim Polres Magetan iki. Mugi-mugi oleh Allah dicatat sebagai amal ibadah. Amin. Amin. Shalawat ugi salam mugi-mugi tetap kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pinatur syafaatipun. Amin. Amin. Alhamdulillah. Dipun kabare Ibu sedaya sehat sedaya. Terus saya semangat. Betul ngantuk? Betul ngantuk. Kene sing ngantuk pucuk nggih Bu? Nggih. Kelompokkan nggih film. Niat kaji Bu. Dikulis syai'in thoriqon wa thoriqun jannah ma'al ilmu. Bahwasanya segala sesuatu ini wonten dalanipun lan dalan menuju surga salah setunggalé dengan ilmu, terutama ilmu agama. Mugi ngaos kita sedaya niki wau bener-bener dalan ilmu menuju ke surga. Allahumma amin. Alhamdulillah. Niki sampun masuk bulan apa Bu inten? Rajab. Bulan Rajab, bulan Rajab Syahrullah, artine dolane Gusti Allah. Artine bulan sing diagungne lan bulan sing dimulyani dening Gusti Allah. Ya Syahrul Karom. Salah setunggalé bulan Rajab, bulan Sa'ban, bulan Ramadan. Dan niku nek arani bulan Syahrul Karom. Karom ku artine mulya, boten karom, karom niku nggih pakai kaf. Bulan yang dimuliakan dan amat ini bulannya Allah. Makanya ini diarani bulan ingkang mustajab didamel donga. Makanya monggo kita bulane damel donga sebanyak-banyake. Terutama donga sing utama iki kita nyuwun tetep iman lan Islam. Nyuwun diparingi umur ingkang panjang. Umur panjang tur duwe akeh. Saban napa nggih diarani bulan mulia, Ramadan nggih diarani bulan mulia. Mugi-mugi kita sampai bulan Ramadan. Wonten dongane to nggih? Apal wonten niku? Allahumma barang tiwas sing dilawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma saya manfaat, ibadah saya rajin, rezeki saya akeh, awake saya sehat, keluargane tambah bahagia, awak dijak ibadah yo enteng.
niku jenenge barokah. Ya wonten bulan Rejab nyuwun diparingi barokah. Nek sampun barokah saged nglampahi napa ibadah. Wonten bulan Rejab, bulan apa? Saban, apa malih bulan Ramadan. Lan mestine bulan-bulan selanjutnya mungkin kan Ramadan Rejab Saban sregep iku ben boten. Pun wonten iku artine lebih ditingkatkan. Dan itu artinya semangat ibadah. Jadi kalau bulan Rejab Bu, yes, ada kan? Dan itu pertama dulu, terus nomor kali memperbanyak maos istighfar. Istilahnya tobat. Nanti yang itu sampun tobat, insya Allah diridhoi dening Allah. Donga sak donga dikabul. Niku nggih. Membiasakan istighfar atau Allah itu pertama itu ja'alallahu lahu makhraja, dijadikan oleh Allah mudah semua urusannya, sembarang itu urusan rumah tangga, urusan bodor, urusan sawah, urusan anak, urusan agama, kalau bapak itu semua urusan ya ditandai gampang. Secara logika itu masuk akal. Kita melazimkan membiasakan maos istighfar, insya Allah diparingi gampang. Itu asli kalau dotek deh, bener kita membiasakan maos istighfar. Tapi punya masalah, dipikir masalah tapi bukan dalam maos istighfar, bukan ini ketemu nih, jadi bingung. Tapi di dalam maos istighfar, ini insya Allah diparingi jalan keluar. Seperti ini kok. Wa min kulli hamid faroha. Menawi ngalami kesusahan niku diijoli dening Allah digawe senang gembira. Wonten nggih. Wonten kadang tiyang wonten lho Bu, dapete yo akeh. Nggih to ya, duwite yo akeh. Nggih to. Tapi terus metutut. Wes wae terus ra dibae salah bingung kabeh. Wis metutut sumpah. Jenenge sumpah nggih. Lah sinten susah-susah nanti ini dililane diganti apa seneng gembira bunga niku tiyang ingkang purun masa Bu harus astagfirullah tapi kula bumbu nggih astagfirullah sampeyan istighfar selesai diganti sholawat ala Muhammad ngoten nggih Bu kita dados nek amalan insyaallah urip niku bermakna ngoten nggih Bu nggih mas aku wae istighfar waktu akhir menjelang subuh itu kalau saya udah sholat tahajud nggih Bu, ngenteni sholat-sholat niku. Nek kula niku udah damel apa maos isi kekuatan. Astagfirullah. Pengen dilakoni kabeh kados selalu nggih. Terus nomor 3 itu banyak saum niku poso. Terserah nggih nek kuwate sedina, 2 dina, 3 dina monggo kersa. Sing penting niate apa-apa poso bulan Rejab. Kalau saya nek tiyang istri biasane sing kesenen gada utang nggih Bu, utang poso maksudnya. Ini nek main ngoten sak upama 1000 sampe iki dereng nyaur dereng poso. Bulan Rejab
memperbanyak sedekah sadar-sadar sawontene biasane sedekah bisa uang, bisa makanan, bisa tenaga, ilmu, sedaya sekiranya itu lumayan sedekah. Setiap sesuatu yang manfaat namine sedekah. Aku nang duit iku aku sak rewangi resik masjid apa muni wonten iku nggih namine sedekah. Aku nang joko 15 wis tak ngomong sing apik. Lah wonten iku namine nggih sedekah. Mikir iki lho pantu gede pantu ning pinggir dalan, ben gak nyandung cah cilik kok lewat, ora tak singkrene. Lah wonten iku namine nggih sedekah. Wonten nggih Bu nggih? Banyak sedekah. Niku amalan di bulan apa Bu wau? Lah saniki keutamaane fadilahe. Nggih ngoten nggih. Iku wonten cerita apa cerita nggih Bu mengatur nggih? Cerita. Cerita. Siap-siap mulane? Iya. Oke, kotes ya. Ceritane iku Mbok Rondo Solena. Napa Bu? Mbok Rondo Solena. Iki akhirnya kita iki. Kakek kula bebas. Kita udah dimasukin. Ini lanjut sih. Gada ingkang apa terjemahane lagi waca maca sih tentang padilah jam. Lah niku Mbok Rondo Solena. Lah niku kebiasaane nek bulan Rejab, bulan Syaban, bulan Ramadan niku nomor setunggal poso. Apa Bu? Poso. Poso terus poso. Terus nomor loro kebiasaane uzlah. Apa Bu? Uzlah itu menyendiri di tempat sholat, di tempat ibadah, memperbanyak istighfar, memperbanyak zikir, maca apa Quran, dan menyendiri. Dan biasanya kan Jawa-Jawa Jawi apa masyarakat, dia mengurangi aktivitas masyarakat digunane apa uzlah itu. Terus nomor 3 kebiasaannya Mbak Rondo itu pakai baju putih-putih. Apa Bu? Misale putih, putih, juga putih. Nama ini rumuhe nggih Bu, putih. Putih-putih senengane niku. Lah, niki suatu saat iku Mbok Rondo ada anak istri ingkang mondok. Nah, mondok niki sampun nek menjelang Ramadan mun libur nggih mondhoke. Rejab niki libur. Nah, selesai ya nggih. Lah iku diaturi Mbok Rondo nena alhamdulillah anake jenenge Fatimah nggih Bu. Jenenge kula. Fatimah wis sampe wis ning omah wis bar mondok sampe wis hafal Quran, terus saiki ning omah ya nak terus iki ibu iki nek bulan Rejab, bulan Syaban, Ramadan biasane ibu iki poso lah itu. Terus ibu iki uzlah ngono. Lah makane tetas tak tinggal ibadah uzlah iku omahe ra wonten. Niku pesen ibu nggih tempat wau. Terus wis urus sama kabeh, sama anak-anak sak sembarangan wis urus sama ya lho, ibu ben fokus ibadah. Oh nggih Bu. Iku pesen ibu nggih Mbok Rondo. Nek Mbok Rondo berarti mboten datang apa Bu? Bojo. Lah niku terus akhirnya niku Mbok Rondo siap-siap dadi masuk bulan apa Bu? Rejab. Lah kok pas tahun niku kok Mbok Rondo mulai sakit berat sampai niku menjelang tanggal 27 Rejab. Nah, kok iku pun rasa nek dadi sedo. Niku matur pesen teng anake Mas Fatimah. Nduk, Fatimah iku kok kaya iki ora iso apa tutup ibadah ibu ning bulan Rejab iki iku kok kaya sedo. Lan iku sadurunge aku sedo pesen ibu ya nak. Ibu mengko nek mati tulung kae nggo bungkus aku wong ngapani yo kok habis tanggo iki ae. Kok sing tanggo iki lho. Ngono ya nak ya. Nggih Bu. Iku pesene ibu nggih Bu. Iku mangke nek mati awake niku dibungkus dikapani ndamel baju ingkang sing damel apa wae bungkus. Usah damel ibadah wae sing titik wae. Wis gak sakit kapani nganggo kae sing apik. Elak ae. Pesene ibu nggih. Estu pas tanggal 27 Rejab Mbok Rondo sedo imani lagi wa inna ilahi raji'un. Wis biasane diomongke ngoten nggih Bu. Tak malah sedih nangis. Terus kalian pesene ibu lho nggih. Ibu ra pesen jenenge kok ngapani nganggo kain
kudu dilaksanakan. Sampun ngeten. Doa aku nek mati, aku jadi kumpul sebuntungno ning ruang tamu. Aku di liburan petang. Sapa wonten dirasane wonten. Nek masih ada aku ndo, aku iku duwe apa itu klambi 5 setel, terus iku wis nawong. Lah ngoten iku napa dilaksanakan. Lah nek wasiat elek iku mboten kudu dilaksanakan. Akhire Pak Mudin wis nak ayo aku iso fungsi ayo nang gone Mbah Yai. Gone Yai mesti mondok Yai. Terus akhirnya Mbah Mudin kali Fatimah wau sowan kan Pak ya. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Nyapa nak? Pak Gus Mudin sampe kene. Oh niki Mbah Yai, Ibu Fatimah niku sedo. Terus iki pesen duwe wasiat jarene kuwi kenapane nganggo klambi sing elek ae sing damel donga niku. Nek kewasipane wong parek dhewe wong sing urip nyang mati nomor siji yo ngedusi nggih Bu nggih ngedusi terus apane namani nolane lan dan itu mestine ngoten. Lah mestine mayit iku dimulyakne ketika digone fitnah iku ya Yai nggih. Yo nek umume nek wong mati ora ana yo apik no Mas Mudin. Ngoten nggih Pak Yai nggih. Yo ora iso kuwi pesene kok nek sing apike wonten lho Mbak. Iya wis nyedang segerane. Akhirnya gue tersido di kapal elek ya Bu. Jadi pokoknya kain ingkang sae. Saestu terus akhirnya ditamani disolatnya boten. Nah, dikubur ya. Lah, pas iku biasanya nek dalune mamane sakniki sedo. Dalu biasanya dikapane Bu, tahlil tahlilan dumane sareng. Lah anake wau sing asmane Fatimah wau amargi saking urusan pondok nggih. Biasane terus sapunan terus sapunan terus sampai dalu terus ditulani ibuke. Lah pas jam tahun nih jam 12 nggih Bu. Cucu kayak wong ndodok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatimah langsung lah yuk lawange langsung dibuka. Wonten angin lesos nggih Bu. Langsung muncul lah terus putih-putih. Wong Bu. Nggih Pak, putih-putih angine pocong. Pocongan langsung dirangkul. Mosok dirangkul niku ilang. Nggih Bu, terus terdengar suara. Fatimah, wong sampeyan kita peseni, kok takon bungkus mayit kuwi kula badanku nganggo kain sing tak bungkus las elek kok bungkus nganggo kain apik senak. Wong iku pesen oleh ora gelem kok sampeyan senak kok bantah. Ibu terdengar mamatur ngoten nggih. Bingung tengok rasane rebet malih. Niku hari pertama nggih. Hari kedua nggih wonten malih ibu nggih. Wonten lho. Rupa pocongan malih malih nggih Bu. Sampai wonten nek jaman riyen nek pocongan diberi riya nggih. Nek saiki kadang dolanan nggih Bu. Pas nek pocongan dulu lewat cuma apa dibake nopo kain nopo itu blubul kayak di dalan. Kalau bertembak gitu lho. Pocongan sampai istilah niku abang ijo nek perapatan jenenge laku senopan. Terus nek putih-putih nek kuburan jenenge pocongan. Kudel gandur lambenan jenenge kentongan. Kudel gandur lambenan jenenge kentongan. Jadi pocongan manggone nek kuburan omah. Berarti medeni ya Bu. Wes sampai hari ke-7. Sampai hari ke-7 niku tetep nuntut malah wis marah. Fatimah sampe ora ganti bajuku kanggo sing tak nggo usah iki kanggo badanku. Wes ibu gak seneng tenan. Wes aku gak rido. Bingung akhirnya nggih Bu. Nah akhirnya Fatimah pagi-pagine langsung bobok-bobok moro ke daleme Pak Mudin. Assalamualaikum. Nyapa to Nak sampeyan kok sedih? Niku Mbah Mudin, ibu kula mulai malam pertama riyen sedo sampai wau dalu moro Mbah Mudin. Lah moro nyapa to Nak? Niku protes apa Bu? Protes payet protes. Oke, payet protes ngoten niku sak protes enak demo nggih mboten trima Mbah Mudin. Napa niku bajune sing didamel niku riyen niku didamel kapan? Terus pengijoli nek damel apa baju sing apike niku sing sitak iki damel apa niku gak trimo iku pengijoli sing elek. Wonten pun balekne wong
belak diri main rek. Kita nek dados main kan. Nggih Bu nggih. Saya dados main kok nggih. Ini pacar ukur. Terus kadang nggih Bu, terus akhirnya wis ngene Mbak, aku ora iso mutusin ah. Terus saya mau Mbah Yai neh. Akhirnya Mbah Modin kali Fatimah wau sowan Mbak Mbah Yai rong sewu ibu kula nyuwun diganti ibu kula sing niku baju sing damel apane iku ganti sing elek terus pesene emoh Bu anu niku baik Bu ya apa niku maite nggih oh ngono ibu kok ya rewel wis ngono ya diganti ae wis gak apa-apa wis ngono wis enek ta bajune sampun tapi ben gak nimbulne fitnah ayo dimune ning masalah kakon kali kok nek kuburan duduk nggih ora disebab sababe kok kuburan duduk malah fitnah ayo dimune ning masyarakat nek ibu Fatimah nyuwun apa kapane diganti sing elek dimune masyarakat iki masyarakat paham nggih sowan masyarakat makan nang kuburan saiki akhirnya di kuburan beto pacul nggih yang itu matur trek wonten tengah-tengah kuburan waktu dipacul sing cek ambune gondone wangi banget sampai bayarin matur Nduk Fatimah iki kuburan ibuku lemah kok dipacul kok wangi enak banget iku kok bujuk ya wangi kok dia apa kurang gaya to bayarin iki mosok kuburan bujuk kok wangi ya boten wangi ya Bu ora ndok kuburane wangi sakit terus dipacul sampai dugi trisik-trisik niku sing damel apa niku wonten kayune niku lho nggih Bu tambah wangi ambune terus basa dibuka ya Allah mayite wonten ten pundi Bu wonten Mbah Mudin nama napa Mbah Yai Fatimah ibumu iki piye to arepe jarene dalem pengganti basa diganti ora enek delik nandi to iki sajak kuyang iki jarene dalem pengganti kan duduk sorong tibake ora enek lho iki kosong iki piye iki mungkin Mbah Yai kula bingung iki lho kula akhire dengan izine Allah lemah kuburan wau ngucapne salam assalamualaikum sedulur-sedulur sedoyo akeh nggih kula aturi besok bahwasane mayit mbok rondo iki wong suci napa Bu wong suci kebiasaane poso ning bulan Rejab bulan Saban Ramadan wong taat ibadah iki terus seneng uslah mayite ora pantes nek kek nggon lemah kuburan Allah aku mayite mbok rondo iki wis diangkat oleh Allah ning surga nang pundi Bu nang surga iki wonten sakniki diangkat niku ature lemah kuburan lah saiki sing selama iki ngedeni nggodho rewel iku ngerti yo iku olah gaweku olah gawe sinten Bu lemah kuburan iku lho olah gaweku mayite barondo wis diangkat Allah ning surga sebabe seneng mulyane bulan Rajab Saban Ramadan diisi amal ibadah ngono Fatimah ngoten nggih paham Bu terus niku ceritane mbok rondo sore akhire wong sedaya wau gumun nggih alhamdulillah makane kali niki monggo kita mumpung diparingi yuswa kan kesempatan bulan Rejab Ramadan mungkin Saban didamel apa ibadah tiba ceritane ya Bu ceritane napa mau napa mbok rondo sore oke saged cerita tertune nggih Mbak nggih pun ngoten monggo kaji Alhamdulillahirabbil alamin
salah. Bismillahirrahmanirrahim. Afatat ma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqun minhum. Afatat ma'una ana ta padha weruh sira al-mukmin ayyuminu ing to padha iman sapa Yahudi lakum marang sira kabeh wa qad kana hale teman-teman ana fariqun apa pantun aton minhum saking Yahudi yasmauna iku padha ngrungokaken kalam Allah ing pendikane Gusti Allah ing Taurat. Sumayuna wifunahu mongko kali-kali padha ngruwani farikun ing kalam Allah ya kalam Allah min ba'di saking sause ma'atulu ngertiya farik ing kalam Allah wa utawa farikun iku ya lamun teman-teman sapa farik wa idza laku lan nalikane kepethuk sapa munafik Yahudi alladzina amanu ing wong akeh kang padha iman ya alladzina qalu padha ngucap amanah Yahudi munafik kau iman sapa ingsun wa idza qala badun lan nalikane bali sapa setengah Yahudi al-munafik ila batin marang setengah kancane kalu mongko padha ngucap atukan disunahu mongko kepalane pimpinane ana ta padha oleh kabar sira ing aladina amanu bima fatahallahu kelawan barang kang buka sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh yuhajukum supaya ambantah sapa aladina amanu ing sira kabeh bihi kelawan indarobikum ana ing dalem ngersane pangeran sira kabeh afala takilun ana ta ora padha teman-teman sira kabeh awale ya lamuna ana ta padha ora ngerti sapa wong Yahudi ana wae ing setuhune Gusti Allah iku ya lamu pirsa sapa Allah mayusiruna ing barang kang nyamaraken sira kabeh Yahudi eman wa mayu alimuna lan barang kang nerangaken anak duduhne jelasaken Yahudi eman wa minhum lan iku setengah saking wong Yahudi umiyuna utawa wong kang padha bodho-bodho layak lamuna ora padha ngerti sapa Yahudi kabeh alkitab ing kitab Taurat illa amania ane pira-pira kegorohan wa inhum lan ora ana apa umiyun sing ngerti illa yadunun ane utawa kecuali padha nyono ya umiyun. Paling lilladina mongko utawa nerangaken iku kedue wong akeh yak kubuna kang padha nulis ya aladina kitab kita. Ya iki kelawan pira-pira tangane aladina ya kubuna sumaya kuluna mongko kali-kali ucap sapa aladina ya kubuna hada utawa iki min dirai iku saking ngersane Allah taala. Ya saruna supaya padha ta sapa aladina ya kubuna kelawan hada samanan kelawan rego wailan kang sithik wailul lahu mongko utawa larangan neraka wae iku kanggone aladina kubuna mi mayat kubun saking olahe padha nulis aitihim apa pira-pira tangane aladina kubuna wailun utawa neraka wae lagun iku kanggo aladina kubuna mi mayat sipun saking olahe padha ngelakoni sapa aladina ya kubun. Sampai ayat 79 ingin berhenti Ibu, monggo kita waca keterangannya. Oke. Balik keterangan mulai ayat 75. 74, 75 berarti ingkang halaman sampinge 24. Keterangan ingkang tengah lawase. Nah iki nggih tengah sampinge. Gusti Muhammad didhawuhi dening pangeran kang sulasane, apa ta sira alumba marang imane dheweke kabeh,
sedeng sak golongan saka dheweke padha maca kitab ananging padha nggoroi dawuhe Gusti Allah taala sakwise dheweke padha ngangen-ngangen lan padha ngerti. Itu ayat 75. Bani Israil nalika ketemu kapetok karo wong-wong mukmin dheweke padha muni-muni yen dheweke wis padha iman. Nanging sakwise dheweke wis padha pisah saking wong mukmin siji lan sijine padha omong-omongan kang surasane apa sira kabeh padha anceritani wong-wong mukmin ceritane perkara kang den paringaken dening Pangeran kang supaya wong-wong mukmin padha ambantah sira kabeh besok ana ing ngersane Allah taala. Kaya mengkono rasan-rasane Bani Israil. Apa Bani Israil ora padha ngerti yen sak temene Allah taala pirsa perkara kang disamaraken lan perkara kang den ngedingaken utawa jelasaken. Ayat 79 berarti sing mriki ya. Terangane monggo kita pelajari. Niki kita sampun maos pelajari surat Al-Baqarah ayat 75. Ayat 75 niki nerangaken bentuk tiyang Bani Israil khususnya Bani Israil niku Yahudi kalih Nasara niku ngubah isi kitab Taurat. Umat sinten Bu? Nabi Musa. Kitab Taurat niku diturune dumateng Nabi Musa. Nek Injil dumateng Nabi Isa, nek Zabur dateng Nabi sinten Daud, nek Al-Qur'an Nabi Muhammad nggih. Lah, umat Nabi Musa niki namine Bani Israil yang Yahudi niku senengane ngubah isine kitab Taurat. Diubah upama hukume iku nerane bab haram, diubah dadi halal. Sing halal diubah dadi haram. Ngoten lho niku kebiasaane ngubah-ngubah isine kitab Taurat. Ngoten lho. Ayat niku pinten 75. Afatuk minu naik minu lakum batu kana faruku minu bias kalam Allah. Terus ayat 76 niku nerangaken tentang ciri-ciri tiyang munafik. Tiyang munafik pada umumnya di masa Bani Israil zamane Nabi Musa niku. Mulai zamane Nabi Musa niku sampun wonten tiyang munafik. Tiyang munafik niku jabone kali jerone boten sama. Ayatul munafiqina salasun. Tanda-tandane tiyang munafik niku dirose Kanjeng Nabi wonten tiga. Ida kadasa kadaba menawa ngomong bicara niku selalu bohong. Selalu nggih Bu. Bohong dalam hal apa niku. Tapi ada bohong yang diperbolehkan salah setunggalnya seumpama wonten suamine jenengan. Nun sewu nggih Bu, nukokne baju. Kok menurut jenengan kok elek. Lah, tapi kok nek ngomong anake dhewe, Pak bajune elek terus suamine kesuruh mboten. Wis ora tukane nggih Bu. Lah niku asal bohong ngeten terus saya. Dek kita tukokne jilbab, Dek. Iki mau nek kono regane piro to, Mas? Iki mau regane 100.000. Nah, lagi kok pengen biasa 20 itu mboten. Kok jenengan kok ya lah Mas nanti jilbab ngene kok larangan. Kita nanti Bapak Ibu mboten. Lah kok nek jenengan matur, "Yo Mas iki murah apik." Bolak-balik sing ngoten niku asal niku. Ya, tapi nek setiap ngomong apa-apa mboten wonten tujuane jenengan iki ya niku mboten asal. Nanti disakit kami, wonten tiyang badhe mateni wong, ngoten. Omahe Pak A itu pundi lah. Nek engko jenengan dudur berarti wong iki mateni lho nggih. Nek jenengan matur omahe apa kanan, asline omahe kanan nggih jenengan matur kiri. Lah wong sing ngoten niku Pak, delok-delok koteke nggih Bu. Nanti nek setiap segala sesuatu sambil ngomong niku cirine tiyang munafik. Terus damel-damekne tiyang asal pamane yu sampai ini dikirim titik-titik salah Bu katakan Bufat padahal kalau betul titik salah tapi tujuan untuk mendamaikan ngonten itu nggih juga Bu nonton nggih sakit lagi saya tapi nek sing penting iki tidak ada kata setiap berbicara selalu bohong dan itu ditindakne nomor kali wa idza wa'ada akhlafa apabila berjanji selalu napa ingkar
Jika disampaikan berarti ini dia munafik. Padahal ini ayat 76 itu terangnya tentang ciri yang munafik, terutama di zamannya sinten Bani Israil dan Nabi Musa. Cirine ayatul munafikin salasun idza hadasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tuminafon. Apabila berkata selalu bohong, apabila berjanji napa mendustakan, apabila diamanai ya nanti tentang wa idza qala batun ila batin itu cirine yang munafik terangnya ayat 76 itu. Terus selanjutnya ayat 77 ibu Allah mengetahui perbuatan orang Yahudi atau Nasrani baik ingkang terang-terangan utawa napa sembunyi. Perbuatan yang diriku seneng ning Nabi Musa. Tapi yang munafik kok kan antarane napa niku luar sami dalan kan mboten sami nggih. Seolah-olah katane beriman ngarepane Nabi Musa tetapi di belakangnya mboten beriman. Terus niki sing kita waos sesama temane. Niku ora saling matur nggih sing wau. Napa niku nek awal kancane padha imane niku nek padha wong beriman dhek ngaku beriman. Engko nek ketemu wis awal karo kancane sing padha munafik padha cekikian, padha guyu walah kok iku Nabi Musa tak hapus yo gak ngerti. Nah iki omong-omongane tiyang munafik. Di belakangnya Nabi Musa kali di depannya mboten sama, tetapi Allah mengetahui anallah ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun. Anallah sesungguhnya Allah ya'lamu mengerti ma yusiru apa yang kamu sembunyikan wa ma yu'linun lan apa sing terang sing ketok. Nah ngoten nggih pun dadose hikmahipun kita napa mawon itu karena Allah Maha melihat antarane ucapan perbuatan itu harus benar-benar apa benar-benar baik ya Bu. Nah, berarti dia beriman. Terus ayat 78 itu menerangkan bahwasanya wa minhum ummiyun ya'lamun al-kitaba illa amani wa minhum illa yadunun. Nah, terus sebagian yang Yahudi Nasrani wau sebagian enek sing bisa maca, enek sebagian ingkang boten bisa maca. Terus fawailul lil ladzina yaktubuna kitaba ayat 70 apa niku 9 78 itu menerangkan kedua-duanya yaitu bahwasanya sinten mawon ingkang ngurangi ingkang curang ayatipun surat niku ayat-ayatipun surat At-Taurat. Nah itu kok dikurangi ya itu diisi ditukar dengan hal yang harta katakanlah dengan uang. Lah niku panggonane teng iki disebutne fawailul lahum mimma ya'tabat aidi panggone wonten neraka wel. Napa Bu? Neraka wel iku intine tempat kangge tiyang ingkang napa menipu. Apa Bu? Tiyang menipu, tiyang ngurangi timbangan. Lah iku jadi ancam panggone teng neraka yang ingkang korupsi, yang ingkang apa njupuk barange wong. Selain apa? Ngetet. Nah, iki nek teliti ngetet ayat. Ngoten. Ayat Al-Qur'an utawa ayatipun Taurat itu kok dikurangi utawa dibuang sekiranya ingkang mboten nguntungne, sing nguntungne. Lah ngoten kok diapusi. Nah, yang ingkang menipu. Nah, itu fawailul panggonane wonten neraka. Ayat 7. Ayat itu 70 sampai sakit dipahami gitu. Terus yang munafik mau senengane bohong, terus pasti Allah itu ngerti endi sing tersembunyi maupun ingkang terang. Terus yang ingkang ngurangi, ingkang nipu terutama ayat-ayatipun Allah yang nipu dalam jual beli, yang nipu dalam bermuamalah, niku ancamane di wonten pundi wae neraka. Sekarang iki nah neraka wel niku tempat ingkang seburuk-burukipun tempat. Dipun saged kirani Bu. Nah iki nerangaken ayat terakhir niku wau ancaman tiyang ingkang suka menipu, tiyang ingkang boten jujur ancamane napa neraka. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
kalau sampun pelajari surat Al-Baqarah mulai ayat 75, 76, 77, 78, 79. Mugi-mugi dados ilmu lan keterangan ingkang matang. Kalau lan Al-Qur'an iki ingkang kita pelajari saged bela nggih kita wonten hari pengadilanipun Gusti Allah. Setiap satu huruf ingkang kita waos niku ganjarane pripun Bu? 10. Setiap huruf kon itu 2. Ko alif alif. Panggil niku nggih. Allah
senantiasa husnul khotimah, mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosa kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur-leluhur kami yang telah tinggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Ya Rahman ya Allah, sayangilah kami semua ya Allah. Hasbi min su'al ilmu bihajati, hasbi min su'al ilmu bihajati, hasbi min su'al ilmu bihajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu Bapak